ngomong gitu juga. Kemana nanti? Hah? Para Budin, para Kadang, Bapak Ibu ingkang winantu Surabaya Suci. Langkung rumiyin semua sami tansah ngaturaken raos puja puji syukur dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang maring gesang. Ini kula penyasami tansah pinaringan kalujengan katentreman kabagaswarasan katitik wonten ing siang punika kula panjenengan sami sedaya saged netepi menapa ingkang dados kewajiban-kewajibanipun. Liripun kewajibanipun wonten ing titiwanipun ingkang mapan wonten ing mbahon Bale Kambang. Menika wau kula tansah antuk sih nugraning Gusti. Panganan ingkang dipun wujudaken lantaran kula mugi-mugi anak kula Chandra sak keluarga ingkang saking laladan ngetrep Padepokan Nesmaya Tunggal sami ngetutaken raos utawi ngasakaken dhumateng para leluhur-leluhur duing muni ingkang sampun rumengser lan ugi ingkang sampun sumurut. Mila kaluda menika wonten ing sumber ingkang dipun sebat wonten tenambahon menika kanyata ingkang dipun sebat menika Bale Kambang. Mila awit saking panyunan ingkang titiwanci menika dipun aturaken dening anak kula Chandra ingkang dipun sekuyung lan kula dhumateng Pak Katmo Pemin ingkang saking Waladan Ngetrep tansah nderek anyeng tuwuh ngetutaken rasa ngetutaken raos wonten ing kalodhan menika dinten Jumalegi menika dinten sakalipun para pepundhen ingkang mapan wonten ing Laladan menika Ngetrep kanyata wonten ing Laladan mriki nggih sami. Mila kala wau dipun ajani menika susun. Nah mila kalodhan menika kula sak nombon mukile wonten sarusipune wonten wetenge anggenipun sami mapan tilas utawi nggih menika ngedalaken pakuatan rukti wonten ing sumbering panguripan wonten ing Laladan Mbahon dipun sebat Bale Kambang menika wau kleranipun para brahmana para raja duwe muni ingkang lumenter utawi ingkang lumampah jaman semonten. Mila kenging menapa dhumateng lantaran anak kula Chandra ngrukti utawi nglestantunaken adat utawi tradisi ingkang sampun menika kabelet utawi kabenem wonten ing kahanan. Mila dipun mbok bilih wonten ruwet rentenge wonten galap gangsule wiwit dinten Minggu Legi anggenipun netepi kewajibanipun andamel ing wangunan. Damel wangunan menika wau saged dados nggih menika kangge penyengkeripun para sanak kadang utawi sak kanan kiring wewengkon nggih menika kanan kiring mriki mugi-mugi tansah winangka sugrobage mangke papan menika tetep njumbuhaken kados dene kelangenanipun ingkang dumadi wonten ing Laladan mriki mugi mangke saged dados dipun sebat nggih menika dados sawung mekanipun saged dipun wani cindhe rarasing menika kautamanipun. Mila sedaya menika ambuk bilih wonten kekirangan utawi wonten kalapatanipun anggen kawula ngrumpaka dipun sengkuyung dumateng para pepundhen wonten mriki wonten kekiranganipun ambuk bilih wonten sarusikune wonten tepak sejangipun wonten galap gangsule menika kula tansah nyuwun pangapunten ingkang agengipun namung wanturaken sekararum gantal sesupit sedaya ingkang sampun kinanti sekar sepelik punika kangge memetri mila ingkang dipun pepetri kedat 4-5 pancer ambuk bilih wonten kekiranganipun wonten menapa kemawon dipun regenaken anak kula Chandra ngaturaken pingsungsung upakarti menika wontenipun sekul suci ulam sari dalasan panggang tumpeng jajan pasar
menika wau mratelakaken gesangipun tiyang Jawi nglestantunaken adat utawi tradisi ingkang lumampah wonten ing laladan tanah Jawi. Mila kalodhan menika dumateng kita saking laladan Padepokan Ismaya Tunggal tansah ngaturaken matur nuwun mugi-mugi papan menika wau saged dados papan ingkang edipeni ingkang megah lan ugi ingkang njumbuhaken kalian katentreman. Panumanipun menika ingkang babaipun wonten ing Banyu Prawitasari Sejudo meratilesaken utawi nggih menika anak kula Candra sakeluarga tansah nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Murbenjat lantaran para pepunden ingkang kula ngesui mugi-mugi anipun gesang wonten ing alam praja saged sembodo ingkang dipun seda saged jumbuh menapa ingkang dados kegayanipun lan ugi ingkang ngesui dumateng sanak kadang mitra titepanganipun ingkang nderek pados pangupa boga saged lestantun kali sing rubida ampun wonten sami kalanipun menika wau lan ugi kula tansah nyuwun idi saking pangesipun Gusti ingkang rumpaka panjenenganipun Bapak Sutresna. Nah nika wontenipun wujudan wangunan Hyang Indra dewane kayu, Sang Hyang Punggung dewane pangetok, Sang Hyang Citragata dewane tatah menika amuwus dumateng menika Danu Wisakarma tumurun wonten ing Madyapada anglestanturaken damel wujudan ingkang kula sebat nggih menika wujudan yo lah dina menika wau namung kangge nyekapi wonten ing sumbering panguripan. Sasampunipun sumbering panguripan mengke kasengker utawi kadanganipun saged dados tetenger menika saged dados tirta pangobatanipun lan ugi para-para ingkang nindakaken papan wonten mriki menika saged wilujeng kali sing rubida ing sambikala ndayanana menapa ingkang dipun suwun ampun wonten Buddha lan sambidhanipun. Kaliyan sedherekipun gangsal perkawis ingkang ngukir jiwa raganipun utawi ingkang nganti ngetutaken rina kalan wenginipun saged manggih katentreman wau tansah ngaturaken raos matur nuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang ngodat mugi-mugi atma kemen anggenipun nandhang raga utawi nana menika saged sasampunipun bibaripun kula ngayahi kewajiban wonten ing tawah mriki menika saged manggih bagya mulya tentrem ayem ampun wonten rubidanipun. Namung dumateng ngarsanipun para kadang-kadang kula ingkang sami ngetutaken lampah menika saged manggih darga yuksa pinaringa daya pinaringa kautaman pinaringa kasantosan pinaringa kawibawan pinaringa kamulyan pinaringa panjang umur lan ugi murah rejeki anggenipun pados pangupa tedha linten randranganipun saged manggih bagya mulya ampun wonten rubidanipun. Namung wonten ing titi wanci menika saestu saking keluarga Padepokan Ismaya Tunggal wonten ing lereng Lawu nglestanturaken adat utawi budaya tradisi ingkang sampun kebenem utawi ingkang rene mila kalodhan menika mbok bilih wonten sarusikune wonten ruwet wentenge wonten galap gangsule sedaya menika tansah nyuwun pangapunten namung mugi-mugi sabibaripun anak kula Candra utawi ingkang kula mangersani wonten ing papan mriki Balai Kambang menika mangke saged pinyaringan bagas kewarasanipun lan ugi pakaryanipun saged sembodo ingkang dipun seda saged jumbuh menapa ingkang dados gegayanipun bebasanipun anak kula Candra sak keluarga mboten wonten anggenipun ngaturaken pisungsung ora lokak ning malah saya kebak sedaya menika wau saged tumengkar tangkar babaring tinuwuh ngayahi kewajibanipun saged manggih bagya mulya rila narwengine ampun wonten rubidanipun. Sami sesami ingkang murup asa kalangan mijil mateng panguwasane tunggal Jiwangga Waraja sagung dumadi kang tumitah bagya mulya adem jenjem permanem datan winangku utawi sekar kang ginanto kang sejati ning urip uripan sejati nang urip kang diarani sembarang sekar cempaka mulya ginewetik sang rembaka dumadi ning rasa kang dening kayun sejati ning kang angening akan kang mulengkat kang simulkata Duyang Susmadilu datan winangku kang muruping datan jati kamulyanipun datan winangku Surya kang baik kang candra kang laripun saged manjing dening Kartika saged ajeg-jejeg tepung tritis saged anipun saged pinaringan daya rahayu sagung dumadi mugi wonten kalodhan menika saged netepi menapa ingkang dados kewajibanipun kula hangke dhumateng panguwasanipun Hyang Mongonata rahayu. Surah
Ini dicampur ke ora, Mbak? Ya, Mbak. Campur ke ora iki? Campur ke. Campur ke klukan. Templok-templok ilang kowe. Aku lagi. Tunggu aku wae wae.